Teman, sebelum melanjutkan videonya, silahkan berikan kritik, saran, atau pertanyaan di Google Chat. Caranya buka Gmail kalian, lalu klik garis 3 itu di bagian kiri atas, lalu scroll ke bawah hingga menemukan tulisan setelan atau setting. Lalu pilih email yang teman-teman miliki. Ini email saya, saifulhabibvlog@gmail.com. Mohon dicatat atau di screenshot. Lalu scroll lagi hingga menemukan umum, ya, sampai menemukan umum. Nah, ini ada tulisan chat. Itu teman-teman klik, tampilkan tab chat seperti ini, dan otomatis nanti akan restart sendiri. Nah, dan di tengah itu ada icon chat seperti ini. Nah, seperti itu ya teman-teman. Oke, kita lanjut ke videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun pepanggihan malih kalian kula Saiful Habib. Atur pambagya wilujeng kunjuk dumateng panjenengan sedaya kantos pundi pawertosipun. Mugi tansah winengku ing kayuwanan, winengku ing kawidadan, lumebering berkah saha pingkantua rejeki ingkang kathah barokah saged kagem sangu anggenipun ngibadah menawi tura saged maringi tiyang sepah uga saged kagem weweh sedekah. Mbok pilih menawi ingkang ketaman gerah mugi enggal-enggal saras, menawi kala keluarganipun ingkang nandang gerah ugi mugi-mugi kita suwunaken donga mugi-mugi keluarganipun ingkang ketaman gerah enggal-enggal saras lan mantun. Mbok pilih ingkang tasih gadah tanggungan utang mugi-mugi enggal-enggal pikantuk rejeki saged nyaur utangipun. Ananging saderengipun monggo sami nyengkuyung channel menika kanthi ndudul subscribe lan ugi ndudul glinthingipun supados samangke mbok pilih kula damel video enggal para kadang saged pikantuk apa-apa saking YouTube. Awit kawigaosanipun kula aturaken agunging panuwun. Lan wonten ing video menika kula badhe ngrembak babagan budaya Jawi malih. Wonten ing video meniki kula ngrembak babagan selapan. Mbok pilih tiyang sepah sami mangertosi napa niku selapan, nanging mirungganipun video menika kagem tulodo dumateng para kawula muda. Pilih selawan
selapan menika inggih menika umure 3 gangsal pendak Sabta Wara dipun tambah kalian Pancawara. Contonipun minggu kliwon kapethuk ing minggu kliwon malih. Carane nggih punika dina 7 niku jenengan para dinten 5 nggih. Dina 7 dikali dina 5 dadosipun 35. Niku dipun wastani sepasar. Tuladane Senen Kliwon kepethuk Senen Kliwon nggih. Selasa Legi kepethuk Selasa Legi. Menika dipun wastani sepasar selapan nggih, selapan. Nggih. Mbok bilih cekap semanten mawon video menika kula pungkasi. Ngapunten mbok bilih wonten kalap kasuling atur kula. Mugi tansah video menika saged paring sesuluh dumateng kawula muda khususipun lan sumrambah dumateng sedaya pamirsa wonten ing pundi papan. Lan video menika kula pungkasi kula punggel rahayu ingkang sami pinanggih lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.